korok ngono. Kodoke apa kowe wong kowe jek percil kok iso. Kodoke apa kowe kok ngengkel iki lho. Kowe iki jek percil urung dadi kodok. Ora ngono. Kuwi suarane iki ora korok-korok ora rokok-rokok ngono kuwi. Ngengkel wong jek percil lho. Kodoke meneng ae kok. Kowe roh berarti kodok. Ya ngerti ta? Kowe berarti sing paling pinter iki kodok. Ya kodok ya pinter bener usaha. Ya ora no. Sapa? Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirik. Ora mungkin kirik kok tukang parkir ora mungkin. Aku golek lampu ning nggon apa kene ning Tulungagung. Kuwi di tukang parkire kirik muni hop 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 aku langsung ngerem kik ngono di stop lho Dik. Hop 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 ngono Dik Ndang. Kirike muni piye? Hop hop hop. Salah goblok. Iki tak balik. Kae ora hub-hub. Tak balik. Kae guk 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 ngono. Lah kirike apa kowe? Iya tak balik. Kirike apa kowe? Heh?